Barabuh ingkang dadhomatan tumapa ingkati adicara cedhakipun barokah doa katur dumateng Bapak Kyai Muslimin kasuwun samapta anggenipun binaringan doa swasana saha sasana sabda katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idza ta'ala al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi sayyidina Muhammad sayyidil anbiya wal mursalin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah ya Rabbi hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha takala darajat wa tuballighuna biha ghayat min jamil khairati wal hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ali bainahuma kama alaqta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadijatal kubra. Allahumma ali bainahuma kama alaqta nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadijatal kubra. Allahumma ali baina Yusuf rasulaika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Surat Al-Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak ingkati adicara cedhakipun atur pangandikan pasrah siat mojo pinanganten kakung sesulih saking keluarga agung Kadang Besan Jogja menika katur dumateng Bapak Mu'alif kasuwun samapta swasana saha sasana sabda katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka Allahumma wa nusni alaika faqad khalaqtana fi ahsani taqwim wa qulta lana fi kitabikal hakim wa hadaitana dinal qawim. Nusolli wa nusalimu ala basharin nadhirin Muhammadir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladzi ja'a bihaqil mubin liyukhrijan nasa minadz zulumati ilah nur bi'izni rabbih wa huwa mab'usun rahmatan lil alamin. Panjenenganipun Bapak Tukiman dalah warga ingkang kinurmatan, para bapak kiai alim ulama ingkang kinabekten, para piagung kakung Suwung putri ingkang situhu pantes Sundarsono, para pinisepuh saha para aji sepuh ingkang dahat pinundi-nundi, ugi para pangemban saha pangbating praja satriyane negari pangayomaning ingkang kalodasih ingkang sayektihan nampi kinurmatan. Kanthi awaling atur sumangga sesarengan kita ngaturaken puji dasar syukur kita dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring berkah kawilujengan kesarasan lahir batin sehingga kita sedaya saged ngempal silaturahim dalam rangka walimatul ars wonten ing dalemipun Bapak Tukiman mriki kanthi wilujeng sedaya dayanipun. Allahumma amin.
rahmat salam mugia tetep kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun mugia kita sedaya pikantuk syafaatipun dipun aku dados umatipun kanthi raos takzim kita sumangga dipun aturaken ucapan sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ingkang salajengipun inggih ing mriki kawula minangkani wakil sesulih saking keluarga Bapak Marmin ugi wakil saking sedaya pangombyong pinanganten kakung sepindah ngaturaken bilih sowan kula lumampah sowan kula awit mulai bidal saking desa Dukuh Ketangga desa Tumampel Kecamatan Sumanding Kabupaten Ponorogo kene ya Pak Lurah. Ayo tansah ginanjar kawilujengan mugia sedaya keluarga Bapak Tukiman ugi ingkang sami rawuh ugia saged pikantuk berkah kawilujengan saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Ingkang salajengipun kawula minangkani wakil pangombyong pinanganten kakung ngaturaken kanthi agunging panuwun pilih sowan kula sak rombongan katampi kanthi sae kanthi suka renaning penggalih sukuh aruh gupuh sukuh malah komplit menika sak hiburane sisan. Waduh penyanyine Mas MC randelomok entok-entok. Ayo menika ndadosaken suka renaning penggalih so bembengipun penggalih kawula sak rombongan ingkang sedaya menika mugia ndadosaken amal kesanipun Bapak Tukiman dalah kanca rewang ingkang pitudanipun pikantuk piwales saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Ingkang salajengipun ugi kawula dipun amanati kalian panjenenganipun Bapak Marmin dalah warga ingkang parikedah kawula hangaturaken salam bektosipun pramila kanthi menika wonten ing wekdal saat menika kalau aturaken amanatipun kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi kawula minangkani wakil sesulih saking pangombyong pinanganten ugi dipun amanati saking panjenenganipun Bapak Marmin ingkang parikedah kawula hamasrahaken pinanganten kakung pramila wonten ing wekdal menika pinanganten kakung kalau pasrahaken kanthi sakwetahipun sak kawontenanipun mugia katampi kanthi asta kalih kanthi sungkaran penggalih kaakwa dados keluarga utawi putra piyambak masalah babakan panggula wentah nggih keranten si Purwanto Edi Purwanto gambaripun nggih ngaten menika sik toh iki wis rada kawak Pak Lurah ya. Nanging masalah babakan tata cara mbok bilih saking wonten ing lingkup mriki mungkin benten kalian desa Sumanding Ketangga Tumempel nggih pramila mbok bilih wonten kekilafan kekelintuan muna-muni salah tingkah saking Purwanto tansah angawantu-wantu panggawa lontas saha bimbinganipun jer sedaya menika wau tumuju dumateng kesaengan. Ingkang salajengipun ugi kawula dipun amanati saking Pak Marmin inggih bilih anggenipun terteran pinanganten kirap-kirapan pinanganten kacekapna wonten ing wekdal dinten menika kemawon. Maksudipun Bapak Marmin
mboten ngunduh mantu mekaten. Mugi dados kawuningan Bapak Tukiman dalah tangga kanan kiringipun. Ingkang sanjipun inggih sak sampunipun acara walimatul urus kadamel paripurna kadamel cekap kala sak rombongan keparenga badhe lumangsir nyuwun pamit saking sedaya rombongan kathah kekilafan, kathah kekirangan, kathah kekelintuan kawula ingkang pinanggenah nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi kalau pribadi mbok pilih anggen kula matur mulai awal ngantos akhir mbok pilih wonten tumpang sohipun anggen kula matur nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang dhatemaken inggih badhe kepapunten adicara tasih wonten setunggal panampi saderengipun mangke panampitipun lajengaken paripaksa pinanganten arsa gantos busana. Mila lampahaken upacara pagentipun lerem sauntara sinambi ngantos pramusaji ugi nginipun kadosi panjenengan sami. Ki Subamangkula kasuwun samapta anggenipun arsa jengkaraken pinanganten kakalih gantos busana. Katut dumateng para sanekadang Semar Elektun sumangga kawegalaken imbang ana kasenanku kinarya umiring lampahaken pinanganten kakalih jengkar saking sasana inengga Ibu Paruka Busana. Ibu Rois saking Sekaran Siman Praga kasuwun ugi samapta anggenipun nderek mrenisaken jengkaring pinanganten kakalih sumangga. Nggih. Ya, enggak. Saniki ya model baru. Nah. Jenenge Cucok Lampah kuwi profesine saiki ora kur trimo jengkare pinanganten. Nah. Ning ngoglekne portal menika ya nyere perlu. portal barang. Nah, Jang. Mas Peri, Mas apa Mbak? Mbak Ayah. Ya, genjot DL langsung uduk. Mongko Kang Mas. Ya. Kor
Monggo pinanganten jengkar anggur rumiyin nggenipun gantos busana. Ingkang dereng foto mangke sasampunipun kanggo busana saged foto. Ngetan bali ngulon penting sajaning kelakon